Oh, seragam merah. Berani dalam kebenaran. Tentunya. Hey, Lucky Laras Indonesia. Katorakan milik Jeng Dalu, selamat datang untuk Bapak Ibu. Moga kasih kecakan legah pun. Lila nono pamit mulai, mesti kulayan dede jodone. Bisa ngateni selirane monggo dek jroning ati ninggal dikomong sing tak tresnani senadyan abot jroning ati kawula sak dremo ngampai mung saene atur puji karya raja asring kirim marato hae ah pokoke eman eman benjang dipo yen tangan ti digawe jiwa biasa. Indrat ngentosi anu penyanyi ini. Iya. Eman eman benjang diko yen to nganti mung ngedi sio-sio nadia
sak dremong lampai. Ya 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 ya. Tresnani rino wengi mung tak impi-impi. Aku ora bakal lali mung siramu pepujane ati. Aja to ayo nadian sapi pos liramu tega ninggal aku kaya tanpa dosa. Atiku keloro-loro duh Gustiku lanyun ngapura. Halo.
Insya Allah akan segera rilis album single kedua. Jih, nopo niku. Salam Kangen, sebuah karya dari Dik Sunyoto. Sunyoto Landak. Jih. Nah, ya sip. Neng opos tiramu tego, tinggal aku kaya tanpa dosa. Hatiku keloro-loro, dokostiku lanyuwun kapuro. Matur nuwun. Matur sebandun garwani wulo sampun katur. Yang Mas, niku sampun wonten jawilan jawilan saking leres sesepuh pinesepuh sampun wonten pamundhut pamundhut wonten loro asmara wonten kangene ati mblenjani mengke saking komplit. Sesepuh sesepuh nggih mengke dipun tenggo. Monggo dipun aturaken. Langkung rumiyin mbok pilih kalian Mbak Yati Apsari. Katur sesepuh sesepuh pepundhen wonten pamundhen kawula Bapak Farmin wonten Pak wonten Pak Agus wonten Pak Saguh wonten Pak Mas Ari, Mas Ari Wibowo, Pak Yohanes, Pak Bambang, komplit. Pak Heri, Pak Suyoto, Mbah Mas Teh mengke dipun tenggo, Mas Sotik dipun tenggo mengke pokoke niki langsung digarap gayek kemawon oh, Mas siap, nggih. Siap monggo. Ayo kita tampilkan langsung yang punya kota Wonogiri kembali kita hadirkan untuk Lucky Laras. Yati Apsari. Komplit Mas pokoke. Sujiyati. Iya Mas. Niki Bapak Sarmin niki langsung gayeng mawon nggih. Bapak Sarmin nggih. Niki bapakku juga sesepuh. Niki diaturke kangen ati to, kelangenane bapak. Heeh. Ha. Aturkan to Pak Guyuban dari IPPAP. Asari monggo. Kira mandiri banget. Ha eh ha eh.
ayu pepujanku hati susah kangen seramu. Duduk, Pak. Panas nggih, Pak nggih. Perlu dikipas, Pak. Perlu kipas. Demono, demono. Nggih. Sehat. Sehat, Pak. Awet sepuh. Awet sepuh. Oh, nggih. Ampun supaya nggih, Pak nggih. Dikenang-kenang nami kula nggih. Oke. Mbak kulit jamu gendong. Sehat, Pak. Sehat. Aurane iki lho, Pak. Cemlorot. Wes. Sehat, Kong. Sehat. Aja sumalang wong ayu. Tresno iki ora bakal rako, ora bakal rako. Ora suwe aku bali. Iso sumade Mastek Korsari Luki Laras pimpinane Bapak Bupati Luki campur luar biasa live streaming anugerah mandiri. Dina minggu sing tak tunggu kowe ngajak neng tawa mangu nganti lingsir srengenge nene aku nunggu kowe rapat ke Bos Eko. Oh,
Sanes monggo. Sugeng rawuh Bapak Toto. Dina minggu sing tak tunggu kowe ngajak neng tawa mangu. Sugeng rawuh Pak Toto, sehat selalu. Nganti lingsir srengenge neng kene aku nunggu kowe Pak Toto. Dan selamat datang dari keluarga besar Serius, ada Bapak Yanto dan Inja Brooknya Bapak Kasku. Monggo. 12 kene wong kelanganane Pak De Jumio. Siap. Jajane kowe ning ngendi? Kelakatmu sajak nguci mati. Atiku sujud Pembunden dari Nur Fadila. Yeah. Bakal inomong
Duyung Om Cendahoya Kembangan Radoya Rajena Tulan Nengoma Bingung Bayatio jodohku sumong ora kroso apa pancen teko pancen teko mbok balung janur pareng sadang kene sinandang yo gablas ke gelo pak gelo yo gelap pesan ketemu Nadia nado tak parani menguruti karepe ngati sorry toh maafkan diriku. Ya. Aduh. Wes kita bergeleng-geleng. Tungken tak kentut. Tungken tak kentut. Koyong ini lelakonku. Biyen nopo. Kondak tak ketemu. Yen pancen iki karep gawe gelo ati salawase ya. Jemaat sembah nuwun mugi berkah barokah murah rezeki saged kangge ibadah wonten Mekah. Allahumma amin. Tetap semangat yo. Atlantik audio sound sistemnya Indonesia saja bercanda kawan-kawan dari Anugerah Mandiri Jakarta.
Kita gua Pak Indrat. Nimas pora kelingan, nate janji ora bakal lali. Nanging siro citro janji, wong nyata nih. Matur nuwun. Hendra sejati doh wong ayu siru anate ganteng Hidrat, seret di sekeng gondur, matur nuwun, kari Pak Sute. Kasih kari kroyos, Bapak Cita Remen monggo. Seret di sekeng gondur, Pak Hidrat, tar hubungan, matur nuwun. Tunggu Pak Sini pun. Janji ora bakal lali, nanging sira citra janji wong nyatane gawe lara ati masuk getare. Blase Mbak Ono. Lanjut Mbak Ono katresnanku. Monggo nyuwun sewu luwih laras katon. Oh,
yuk. Saben dino mong alamun jroning sepi sepi sambut nang mong tan saka dulu wayanganku mangga ba mongko nimas katresnanku bebasane tanah bisa tumuku tunduklah rasaku tak kurbanake jiwa lan raga matur nuwun tak senengani. Dados mata. Yen sinawang katon netra. Sapa wonge sing ra bakal kula. Alayu. Janur gundhing mlengkung lengkung. Kesempatan buat Soibu Lajat di anu pak, apa kajenenge? Serpek Mataram. Oh, Serpek Mataram pak, monggo pak, buat Soibu Lajat pak. Lagunya pak, tekane pak. Ayo, Gagrat Mataram nih.
ngoyo ngoyo Kanjeng Adipati bile areng akan matur panjenengan sekalian badhe ngersakaken lagu punapa menika jamipun sampun menunjukkan jam sekian lebih sekian. Matur sepanjang Dumaten kru Campur Sari I Bapak Asari nyuwun lagu Lilo Mekto Kasumakakan Dumaten Dino Ibu kok, semoga siap lagune Lilo nggih Pak Zari nggih. Nggih Pak Mas Gino. Garap koplo nggih Pak nggih. Oh, garap koplo. Oh nggih. Siap. Monggo Lilo. Oh. Ada Bapak Agus Mulyadi. Sumpah janji Bapak Joko Suwono, terima kasih.
Ibu, terima kasih. Sinek sen lintah rembulan, carine tresnamu mong kanggo aku. Koe malah gandeng prio liyo. Joko malah tak belajani Pak Luki. Oh pembanjang luas nasibu untuk bisa karo kiramu. Pancang abot kiraling hati, minta sekali lagi Pak Luki. Nangeng aku rapi sonduweni lila atiku wes lila dajan wonten ku keronto-ronto sakno sakno ngangen ku amarga aku wes kebatut tresno. Mas sambung spesial ya. Oh siap, merapat ke bos Eko siap. Siap siap siap, ayo ke depan. Bos Eko. Tresno,
kang Amgu Gati. Spesial buat Amgu Gati, Bobon Sari, Lilo. Kasih kesempatan buat Soebul Ajat. Di anu Pak, apa kan jenenge? Serepak Mataram. Oh, Serepak Mataram, Pak. Monggo, Pak. Buat Soebul Ajat, Pak. Lagune apa, Pak? Teko aneh, Pak. Ayo, Gagrat Mataram ani. Ayo, ayo. Kanjeng Adipati. Bilih. Areng akan matur panjenengan sekalian badhe ngersakaken lagu punapa. Menika jamipun sampun menunjukkan jam sekian lebih sekian. Matur sepanjut Jumatan kru Campur Sari I Bapak Asari nyuwun lagu Lilo Mekto Kasumakakan Jumatan Dino Ibu kau, cuma kau siap lagune Lilo nggih Pak Sari nggih. Nggih Pak Mas Gino. Garap koplo nggih Pak nggih. Oh, garap koplo. Oh nggih. Siap. Monggo Lilo. Bapak Soker
ada Bapak Agus Mulyadi. Bapak Joko Suwono, terima kasih Bu. Ibu, terima kasih. Sinek sen lintang rembulan, carine tresnamu mong kanggo aku. Joko malah tak belajani Pak Luki. Oh pembanjang wes nasibku untuk bisa karo kiramu pancen ngapot gerombeng hati. Minta sekali lagi Pak Luki. Nangeng aku rapi sonduweni lila atiku wes lila dajan wonten ku keronto-ronto sakno sakno kangen ku amarga aku sepatut tresno. Mas Sampong spesial ya. Oh siap, merapat ke Boseko siap. Siap, siap, siap. Ayo ke depan. Boseko. Lilo atiku wes lilo
Spesial buat Ambu Gati, Bobon Sari, Lilo. Ngendi ono anak lali marang wong tuwa. Yen nganti ono sewu siji sing wani swarga ning donya ana sugune wong tuwa, wong kang tuhu suci gedhe ganjarane. Sewu siji De buat De Umar Al Misbah. Domba aduh Romo ibu ngapuran anakku, yen ono salah lan luputku. Yen ono salah lan luput tak rumangsari, aku nduweni dosa nganti saiki isih krasa ing dada. Rina wengi Indonesia. Anugerah Mandiri Jakarta. Nganti ono anak lali marang wong tuwa, yen nganti ono sewu siji sing wani. Nganti ono anak lali marang wong tuwa, yen nganti ana sewu siji sing lali. Suwarga ning donya ana sugune wong tuwa, wong kang tuku suci gedhe ganjarane. Buat De Amir, De Umar ya, De Umar Al Misbah. Pokoknya pesene ojo ngasih wani karo bapak ibu bosok gede. Lah ngoten to. Hari no wengi ra lali tansah ditunggu memuji marang tan kuwasa. Mugi enggal antuk paring pangapura, urip tentrem ayem uga kanthi mulya. Atletik sound systemnya Indonesia. Yen nganti ana sewu siji sing wani, nganti
lali marang wong tuwa. Yen nganti ana sewu siji sing wani swarga ning donya ana sukune wong tuwa. Wong kang tuhu suci gedhe ganjarane. Swarga ning donya ana sukune wong tuwa.